waduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Lah kok dadi anakku dewaning ret Bandayuda karo sapa? Penemban. Kula sampun pinanggih panenging Pandhawa Raden Janaka. Menapa ing Paduka ngendikaken sedaya kala wau mboten wonten nyatanipun? Lho, lah kok dadi ngono? Nyatanipun Janaka koncatan pustaka Jamus Klimasada tasih gedhe daya. Sekti kalintang jayaning perang. Nembe sekedap kemawon kula sampun dipun ajar dening pun Janaka minggira kamanane pusaka. Nalika kok semanten iki ora petruk suwara ora bagong ngemedal mlajar-mlajar wonten tapel lantas nekani ngamatu. Abike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah wae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa, Ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing ngatasi batur kok wani karo bendoro. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalah karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulai piye? Mulai matur bapak nek dhewe iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulai ngono kira masamu wis rampung masalah apa? Nyatane sing golek awak dhewe anak-anak Pandhawa gong, malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tua, mbelani karo wong tua, mbelani Sinuwun Prabu Mandura kuwi dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa iki nomploman. Bocah nomi keladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulai wae rasa dadak metuke anak-anak Pandhawa manuta karo aku mulih. Sik, mulih iki ya ana hitungane lho, Tru. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Mergo pustaka Jamus Klimasada diasta Prabu Kresna. Terus saiki aku tak takon, bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora? Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Tru. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih. Semar ki guyu durung karuan artine seneng. Nek tok nganti tok lapori, Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Semar meng mesem ning atine kloro-loro. Petruk anak sing dipengpengi kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kok. Ora iso mitruti karepe wong tuwa anak sing durhaka.
nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwe becek mati mbakane kowe urip ora iso ora iso ngabekti wong tuwa. Ngono ya Le. Ana cara aku, Tru. Mulih wirang. Ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo itung aku wirang karo mati iki aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arepa wis suwe nggone tumindak Allah, raine iki duwe sasra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mung suwe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalah karo bayi wingi sore ta, Tru? Wah, ora sembodo kalau oleh menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kok tak takon? Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke, les sir-siran. Oh. Saiki kok tak pikir, mulih wirang, ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki ra mung telung perkara ta, Tru? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesna. Mati utama, matine wong labuh kebener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani sekolara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ing kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mula ayo, tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro, iki kontrakmu swarga. Mlebu neng kono tampane widodari. Ora seneng atine. Ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye, Tru? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa Ndoronto sino ngantem aku pisan ngudar le arek nglawan piye? Ngene wae. Saiki ngene. Iku nek ana anak Pandhawa Gatut kok copot jopo ta sira tekan kene takoni karepe apa? Ya. Menek kira-kira arep mateni karo kowe ora kena jak rembugan, kowe ora sah melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Lah kuwi senengane ngono kuwi kok ora. Ora ingin ora ngomong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Heeh. Kowe nek kira-kira antasena apa garuk coba tur jotekan kene, arep mateni kowe, kowe langsung jawel aku tak sikate, Tru. Wah ya, wah iki aku seneng iki. Dadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kowe ngomong nih ya nyambut gawe. Heeh, ya kowe kan madang barang. Ah iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe ngono ketemu sapa wae tak ono arep mateni kowe arep mateni aku jawilen tak ajake Tru. Ya tenan ya Gong tenan aja kuwatir. Ya wah seneng aku. Thank you.
nututi lamun katututan lamun mangsang prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong orang kono makawiyo kelari rawang wang ong toto gong tak takon ane ngunek kira-kira mati nyawa diwi gue tak jawil siap rasa kuatir aku tak mikir jurus oh iya doronto seno iya tru rawa meriki kok sajain awung duka yang ternopo den panjen kemono nyoto gue tak takoni ngaku iya tru nge kulo mboten ajeng goro kali bupundem ternyata ini pun sampeyan iku bendoro kulo kulo mboten ajeng goro tru gue tak takoni nge kowe wani karo siwa manduro iya oh nge lapi pun to yen kowe wani tenan karo siwa manduro aku dikongkon karo siwa Baladewa kon golek karo kowe kon bondo tanganmu ton ngerincung sikilmu nek kowe ora gelem nek kowe bongo aja lakon dosa aku yang bakal mulo soro karo kowe mulo mapanu tak bondo tanganmu tak kerincung sikilmu dina iki Petro mangkene to dirembuk sik perkarane rasa dadak rembukan perkara kowe wani karo siwa manduro padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pundhen Pandhawa memirang karo anak-anak Pandhawa kowe abdi sing ora ngerti tata krama abdi sing ora ngerti unggah-ungguh kowe mirang mirangke pepundhen Pandhawa mongko manuto tak bondo tanganmu tak krinjo sikilmu Petro ayo gong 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 ayo gong sik wetengku lara Petro wetengku lara bandi lah terus piye iki sik lara tenan iki lara sak ndhuwur-ndhuwure barang gitu oh apa waduh tekan pulau ngati ya terus rasanya asam lambung asam lambungku munggah ya rasa mikir perno-perno kanan ini goyang ini kena mikir perno-perno asam lambungku munggah jangan mau omongan sih terus iya iya mana semari tak gebukannya iya iya siap lu Nino siap siap manggirin den perkara kula ajeng mang cekel monggo ning nuwun sewu sing jeneng wong niku adil-adil nek sampeyan niku nampa pelaporane Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan nek pun keterangan loro-lorone niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing puput sing pundi perkara Petro ajeng mang boto bandanen Petro ajeng mlebokke pakunjaran mang mlebokke pakunjaran mboten napa-napa mboten ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Sunan Mandura niku wonten perkarane perkarane apa sing wani niku dudu kula lho sapa niki dhuwur niki adik kula niki ning sareng kula petung Bagong wani niku mergo Bagong bilani karo bapak lho bilani karo bapak piye kula dikongkon karo bapak Semar yo dikongkon angge dikongkon teng negara Ngamarta bapak niku ajeng bangun kayangan bangun morale para kawula sak negara Ngamarta syaratnya Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klima sada ning teng riku pun wonten Sri Ndarawati Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus klima sada kinarya tumbal wadaling negara lan iki dhuwur nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok Taman Pegebluk niku napa wonten kelakone mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk ngonten iku terus Sinun Mandura duka Bagong manuswane jajalan sukertane bawana kowe menungso ora tatanan bature kok wani wangsulan karo bendoro Bagong ya wangsulan kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel terus Sinun Mandura ngendika ngenten iki Bagong kowe baliyo kondo karo bapakmu bapakmu wong sekeng bapakmu ki wong randuwe bapakmu ki wong melarat men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo jengele nun sewu bapakne Bagong ki yo bapak kula nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku niku anak sing model piye nek ngunekke Petro ngunekke Bagong ora masalah nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak saniki kula tak takon sampeyan tak unekke ayo ngoseno kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok nesu ora aku nesu Petro nah padha kula ya nesu kula niku mergo di anak-anake karo bapak
Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek bab Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangah kula ajeng wani karo Prabu Baladewa, mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono, nggih. Wah. Nek tak itung-itung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa truk. Lah kene iso menggale. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel opo aku ora dosa karo kowe. Nah, ngonten iki lho, Piai Nom niku aja grusak-grusuh ning dipetong. Belajar gelar, belajar gulung. Mana aja keseluruh dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya truk, tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, truk. Lumayan mari iki, truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora, ora. Wong anggremu ni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki kok piye? Gosike, gosike. Wis rampung masalahe kok disikat. Welo. Wis teluk kono, ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki, truk. Ora, ora. Iki mintanganku ku mlawi pun kena wetengmu kok. Tak ora nek jawil. Ning terus pun, ning kowe aja seneng-seneng. Kok kulo entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten Kakang Garwaja, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garwaja, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Iya, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Kong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tencrepku to? Ono kene ndungkluke tak pacul sirahmu kene. Wong anggremu ne ono bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambayen. Anggre aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garwaja, kowe aja mbales. Kowe manut wae. Atene mudhar. Kulo Garwaja niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wedang kopi wis Gong, wis Gong, wis. Gong. Heeh, ya wis. Ngungkune. Ngaten. Kulo nek dipotro sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak weres metu banyune. Banyu sungut iki iso nambani wong lara anu uripke wong mati. Wis lampuh ngono. Ono wae kok netel. Ah dhewe sing gawa malah ora wirawiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku nedel? Bagong. Grihone nek kebruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaja wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangriyen. Nek sama ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ra iso ambles bumi kok. Bagong kon ndruk lemah ping telu. Oh nggih nggih, engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku lara kowe ndruk lemah ping telu. Oke, nek mung kok ngedruk kok. Dang. Dune ning dune ora kuwi, kuwi ra gedruk lagu. Ngedruk lemah ping telu. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Nggih. Wis, Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal lho, Mas. Asem ora. Anggo nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to, Truk? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nek ngene Truk karo kanca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ais ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem koyo ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Kayak jendela ini dulu garuk kau tuh tekan gini takonnya bobi gati nih boy rasa berarti kau tak gedruk keping telu main dorong tau sini judul ya Thank you.
Diri koto tian gadot koco kinon mabak. Kinon mabak karko suto teka piro kresno parato manher. Barto manher sakti nilai ngucaran wang-wang semunggar cito ing. Ndara Gatut Kaca. Iya, Petruk. Enten apa karo awu mriki? Petruk. Nun. Aku tekan kene pancen golek karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Suman dulu ya. Oh, nggih. Leres. Lah pripun to? Didhawuhi dening Si Mandura Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa teko derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa? Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul benak awakmu, nek mboten purun wangsul mapano apancat pun ndak utak gembul dasmu dina iki Petruk. Ing caca muntap ler kretap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Nun sewu Den, pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pengendika sampeyan sing keri dhewe niku teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Pun sewu lho Gus, niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane ndara Pandhawa Sinuwun Punta Dewa Kandara Werku Dandara Janaka Dandara Kros Dewa niku ora tau nyuarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Lha wong tuwa lho. Lha iki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Mujur cerewet meneng wae kowe. Lha iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo mateni Petruk, mang mateni. Lha sak dadak kok kan gunem. Mang mateni mboten apa-apa. Engko mang potol sira kula. Mang potol, Den. Kula percaya sampean iso, wong sampean niku satriya sekti. Satriya digdaya. Sampean tau tadi dijedi teng kawah candra dimuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampean, kula tau njaluk ijol, ora tau niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampean men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk? Mboten napa-napa. Napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Ada ngrekoso-ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu, dinggu sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho, ati kula nek cara sampean kaya ngene iki. Engko mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drad-dradane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan. Teng suwarga ketemu karo Prabu Pandhu. Sampeyan ngerti Prabu Pandhu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandhu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku.
Merga Prabu Pandhu simbah sampeyan iku arep ratu, ratu ning jagat ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. So. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis, Ndara? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek-jewewek lho wis metu kabeh. Ndara garuk kaca tak critani terus raine saya pucet, saya pucet, saya pucet. Terus kelipat. Mabro. Mabur. Ngamban Dirgantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji ditumpil ya to. Ditumpil piye? Ditumpil kok ditumpil? Oh, ditumpil piye? Ditumpil gandeng aku wis ngalahke loro Mingkari Antarja. Tandangono. Aduh. Pokoke sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon. Kowe mau ming ning burine terus mung ayo tro ming dolo pitok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso, iki ming kari Ndara Antarja. Piye caramu kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Iki nek dinggo. Antarja iki ampuh, ampuh. Putula e. Putula piye? Mbah Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah. Matek aji ula sak donya golek iwe kabeh. Masa? Ula werna-werna. Ula werna-werna. Kuwi lagi dengok-dengok parani ula. Kuwi lagi turu jejere ula. Kuwi lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lari angon, ula welang, ula weling, bandutan macan. Uber ula. Ula sendok sing paling entek-entek kego. Apa? Kuwi gak isgo goreng yontek, gak bakmi yontek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhe ae. Ngisore ketok iki banget gue ngelikar kok kaya penak banget. Ngono wangi goleki kowe, omong nek aku ra ono. Siap. Nah wong ngeyel tandangi le anak Semar kok jile. Oke. Lakonane terus ora sam melu-melu antar jo ketok takoni goleki Petruk sampluki, sampluki gong. Bapak keperanggul mungguing ayudo kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar omong kebapaknya mungguing aloko Ndara Antarja yo Bagong aku sing tekan gini kowe gatos sipun golek Petruk kowe ngerti Petruk apa ora ngertos korene oke terus sing digoleki kowe kok lah jan aku ora iso omong to nek goleki aku ora ono pokoke didum nyambut gawe didum wong loro kok aku mung ora ono ora ono ngaku ngapusi ora apa-apa aku dosa tak sanggane ya Petruk ora ono kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk aku krungu tak kandhani. Wah, wow, Truk. Krungu e. Ora ono wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Kanca tani.
konco tani kok omong-omongan. Konco tani ki biasane uyon-uyon. Terus ngerti e. Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Ngano liyane konco tani. Oh iya. Radio ngendi? Lagu ni ada radione konco-konco. Lu tau urung tau? Urung. Lagi anyaran. Petro nendi? Ora ono. Eh mboten wonten. Sampeyan mriki jeneng napa? Gulai Petro. Nek pun ketemu, Petro tak bondo. Nek Petro ora gelem, tak jiat. Nek Petro wani, tak pateni. Matane Petro. Iya. Ngopo dadak suluk barang nyoman seniman e padake. Katriku mulung mangrempak ing bajo. Makiri reru nanggono. Runanggono. Oh. Suluk ora petho kok. Sing penting wani. Petro kok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakangku e, Jo. Lho. Kok piye? Jenengmu apa? Kontor, Jo. Dundang Jo ora gelem. Kon ngundang ngontor no piye? Businé nggo ndi? Ya sakar mulai ngundang. Ah, ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wae tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infus ke man Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe ki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro. Menungso apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak ngune-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Langsung gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-unek karo aku tegese kowe wani karo Antarjo. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mesine mergo aku wong tuwa ngajari karo canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane mulo terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tono ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jiri-jiri. Ulaku cendhek ning kendhele ra sama-sama. Ha. Pi. Ngerong mrana mrene ya. Sampe nake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyo awakmu. Hargae mlonyo awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kok ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kok ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ora tau pamer, ora tau umuk, ora tau ngandhakne nek dheke sekti. Ning anak-anake ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Garang kae di paringi aji pencopetan. Petro penggelibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ning gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak dumek wis jugro kok. Segara tak demek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok mung siji gunung loro tak demek jugro kabeh. Bali meneh. Jugro ngiwa nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ah nyoba piye? Matno waspadano waspadalah kelapa aku iki nek nganti smurup abang kowe mlayu ya Jo mlayu sing ado mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho nek kowe mati nek ana nang Sulendra Werkudara mergo kowe tak kandhani ora ngguku ha paham ora ora ketepetip
Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, kisah iki dimatke. Tak cedhake ngene men cethot. Tengah-tengah epe-epe iki nek abang kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarjo meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngayel. Ndelok, lho iki jo wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumuke dadamu muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Tok apake, Gong? Tak pusi. Kok suka kono kaya le bungok-bungok banter banget. Ning ngapusi piye? Entah apusi apa-apa aku ki matno, abang apa ora? Wah, kok glelek duwe apa-apa abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge wek ngapusi kok. Aku dadi kono percaya sajae apa-apa aku iso malih tenan tur ning bodayane apa. Mripate antar dosa ya mendelik-mendelik-mendelik terus. Tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya aja kaya jangkrik wae terus metu ora ngene anu wah ampun tenan e heeh Gong ana sing joget-joget kae sapa kae endi kae angguk udu kae lho heeh kae lho ana lho kae oh ta ana sing pentas angguk Abimanyu ora iso mabur ngono kae udu kae lho sing dhewe kae lho wah Pragota. Heeh. Kae dudu bendoro, dudu sapa-sapa truk, Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel dhewe, diajar wong loro. Yo, manut le. Dan Petro nggih Ndoro Pragota ya. Wah. Kae sing mburu cul klambi sapa e? Bagong. Wah setan lan. Buatur ra ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Oh. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah, waduh, gleleng ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ulo. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagonge bareng wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Orang getak ngono to kok mancrawet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggri sing guya-guya wae bandem batak ora imu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune iso mak. Untuk marpotol apa, Gong? Kok dijabut kanggo ngene lho. Kanggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kon narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Ndruk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulino dinggo. Dadi kendho gusine. Ndoro Pragota, ya. Ajeng napa nyekel kowe? Wah, cekak aos, Ndruk. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, setan, kowe demit, kowe demit.
Bani karo Patih Mandura. Sing dawet dene apamu? Sing dawet dene apamu? Wah, ora minggat lo candak mergane patimu. Kene mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu terus. Senyum to, moh. Wah, senyum untungmu ki lho dicabut ku lho. Ku omong kiwir-kiwir ki ra risi wae. Ora e malah ape kaya kanggo omong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek, mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari kagum panggau tak ayoni Ndoro Pragoto. Wong siap. Ayo terus terus. Yo. Untuk palu gedine semono kae. Nilai ngono perbaikan jalan e. Endi? Ngisor kono nyampil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuntuke ndase Pragoto modar kalu e. Gedhe abikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho, Gong. Iso mati kok? Ya iso. Pragoto iki iso mati to? Iso, kae iki menungso e. Waduh, mongko nggon pas. Mburi kene iki, Tru. Wuh, gagar otak. Nang kengku nek nganti jangkepe metu mbluke gagar otak berat terus pingsan terus mati kowe goleki polisi kok ora omong to Tru mbok ora meden-medeni to wong lan utuk meng lirih lirih apa
wong saka kene krungu maklutak ngono kok. Kayak ki mau ki watu, watu apa? Iki senengane karep lu nek mati, ora tanggung jawab lu. Wong perang kok mikir mati, mati mbok men. Wis ora bakal lak pikir modar ya wis. Hei, Petro. Ponongan bang ora minggat saka negara Amarta glandang negara dadi mati kuwi. Untung cekat-cekat tau sini pun Manduro tak terungoknya lah kok duko ya sini Petro kan dong bolong ramin kan suka negara ngamar tau gelandang nenggolo berubut Melayu waduh Bagong mau piye ya monggo Bagong ini Melayu raiso banter mergo pupune gatuk monggo suaranya mak bubuk aduh mati kowe Gong. Eh mau Melayu udah bantel ketututan doro boloti wo Bagong iki adine Petro nyol tampan ono nenggolo dus udar kowe le lho iso selamat go asem iki aku ngojek e lho ngojek ngono ora iso Melayu kok ayo syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe kelepat Melayu, aku arep Melayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek cetek tak cingklaki. Oh. Wah, Melayu ah. Wah, sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip bala dewa? Bala dewane nyelip. Nyelip pedagang ora tata aku merem karo ngekep tukang ojek. Helme tak anggo. Oh. Oh, toh, tak walek helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ayo, selamat yo, selamat. Yo bali yo, Gong. Hah? Ayo bali, saiki wis wancine bali, nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ah terus. Ah terus ngopo iki? Ngiso ngalaki anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Raga yang ini ha, terus maju terus aku mati nek maju ingat ingat mati utama langsung suwarga mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya oh wis malah tentrem ning suwarga terus rasa ngliwet rasa godhok wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari widodari ora digoleki mendring ayo. Aku iki bangeten ember barang ya kredit kok ya. Bakar wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Heeh, wis memu dar wae apa-apa. Jengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis asa wedi, kowe tak sangoni gaman, Mas Wo. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kukut jasadmu tak go mulih karo bapak dipendem ning taman makam pahlawan. Iki Petro sing belani karo bapak dikai gendera kaya pahlawan-pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya Gong. Oh iya santai wae. Wis dadi taman makam wis dipendhem ning taman makam pahlawan matimu petuk widodari ning elek-elek. Yo men. Elek-elek yo men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga golena gaman. Gule no gaman are apa? Are maju ngono kuwi cah kendel e mati kok wedi apa? Oh HP ku mati e tak ces urip meneh kok aku nak HP aku menungso e. Oh iya ding ya maju ya terus kok bendu apa? Milihmu apa mangga? Sugunan dingi dan golo e ya ganti aku emang kurang karo kurang manut beta terus nah sewa aku ngono bakul glugu iki rada ngleleng ah iya cacah cacah bola dewa heeh pres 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 wis dadi sewalang-walang nek ra aku mati sik ngene kowe dhisiki aja aja keri oh iya
titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kayaknya bojoku ya. Hah? Gue nganti aku telung dino ora bali, kau nyelamati telung dino tekan nyewu. Aku mati, nobay. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas-fakultas. Kok iki pinter terus sekolahke tekan SMA kok ning kon mengkon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek udu. Pokoke jurusan universitas. Oh lah, maksudku ngono kuwi ya ora sing intelek omongane. Iya. Wis kono maju ana? Iya. Taman iki ya kon, taman yo gradi cengle bolo tiba. Heeh. Tugel-tugel gunung caca-caca. Iya. Mutilasi. Iya. Ayo, Amus Romrata, Jawrata. Imbang yen bocah-bocah iki grajiku tampan negara iki. Semarin jajalan teh iblis larat menungso ora tataran walah dalah iki Petro nggawa graji iki oi ae sosak entuke pokoke mungsuhe nenggolaka iki pamunaing satu sekti tamake gunung jugruk skorasat iki tau tate kramas getihe Nalendra Nalendra iki tau nggo nyolong wit kambil ping telu ora konang walah setan setan apa mati dening aku mati dening aku cepet kamu mati ayo amo. Gumulung mangung siring soto Kurawa gambah hongke ngong gambah hongke Surakati Temerut layut sagung ratu yai. Nyuwun mangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Ngantos kula mboten saged amambengi kamurkanipun Kakang Prabu Mandura. Wekasan mboten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petro kan Kakang Prabu Mandura. Kakang Prabu Mandura mboten saged angampah mobal babaling karepson wekasan ngliga Kyai Nenggala. Petro kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kumtal kaprapal.
samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pecah. Koko Prabu, mestinipun mboten mekaten lampahing ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika apa ana kawan Paduruka piyambak. Yai. Sajaipun Petruk ngiwiwi dhateng Ngoroko ing Mandura. Kasengajaan dudul kamurkanipun ing Ngoroko ing Mandura pekasan kula mboten saged ngampah. Mubal babaring kanepson Petruk ing Kyai Nenggolo. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun mangapunten. Koko Prabu menawi bab menika gampil. Namung kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Kakang Semar ngertos lampahan menika tumuli Kakang Semar mboten narimaaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Ngayantaka. Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndorowati Gandeng Paduka ingkang sagah ngendhaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tanantu karya kula nyuwun pangapunten Paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yayi, kula wonten paring dawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selak. Namung wonten sukune lan ing penggalih Paduka Yayi Prabu kedah paring pustaka jamus yang jimat lima sodo. Mesaken dhateng kawula kula ing nandhang pegebluk. Keparang mamaring akan pustaka jamus lima soto tumunten kula badhe maluyaken negaring Ndorowati mangke menika Ndorowati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus lima soto negaring Amarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Koko Prabu Yayi kula mboten badhe wantun atur lamisan lan Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten dinten sak mangke monggo pustaka jamus lima soto kula aturi nampi. Nanging menawi nangki negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula suwun pustaka kak kunduraken wonten negari Ngamarta lan Paduka Kanjeng Koko Prabu keparang mangupa ya wonten pundi dunungipun Petruk. Oh inggih ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Gusih kok aku tinggal ning Ngamarta iku arep piye monggo Prabu lakon ning negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tamu aturing Yai Kresna inggih kunjuk Yai Prabu Sami Haji. Koko Prabu leres ngendikanipun Koko Prabu Mandura, kula nuwun mampunten kula badhe mujatosanipun Koko Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndorowati sampun padhang, kula ngunduraken pustaka jamus lima soto sinambi metuk Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Yo. Yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yai Haji wonten dawuh. Pusaka kula aturi maringaken. Lan sak mangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndorowati. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Koko Prabu sinayang manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitirane ngasto oh, oh. Kang kumitirane ngasto aneng ngasto oh, oh.
Setyaki boten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah ngumpuk ana ing bangsal Pengrawit. Monggo pendhak-pendhak pun kakang sowan ana ing Rajeng Amarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing kisma. Kok Prabu? Nggih. Wonten menapa menika, Gusik? Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wae ya Prabu Durawati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan ana Praja Ngamarta nganti kaluwihan pun kakang. Pun kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Risyadi konjuk Yai Samiyaji. Ngandhake ento negara Durawati ke taman Pegebluk. Mula pun kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Risyadi bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Barang Risyadi nampa pustaka Jamus Klimasada pun kakang tok tinggal ning kene. Alasan mungkin yang bisa negara Durawati katingal tentrem, aku tak petuk sepenuh negara Ngamarta. Ya kok saiki kowe bali mrene iki ana apa piye? Ya jogawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki, wonten timbalan. Wis kecandhak saiki. Barengipun. Iki mesti ana surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak urusé dhewe kok rasane melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus kok Prabu. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samiyaji pratur lenggah ingkang langkung sekeca Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Kok Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbu kula lampan menika. Tegese piye? Pratur lenggah prayogi Arjuna wonten maring adhaw. Perangan ingkang padha lenggah ana ing kene iki ora ana sing tak percaya kejaba mung Syadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen. Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapan anggane Nata Andrawati, ing separo mapan anggane adiku Madukara. Mula apa-apun pengakangku kembang Syadi sarine pun ngakangku geni Syadi urupe. Dadi ora iso dipisahke. Janaka wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati. Gunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun kakang. Pun kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan. Kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatangan Durjana ing mimba paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nidra pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marujul saka Sela selaning garu mindhaken telik manggen Durjala Koko Prabu. Werkudara nggih krungu to? Yo. Koko Prabu mireng yo la iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing gawa pustaka Jamus Klimasada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Koko Prabu badhe tida-tida lan aturipun ngadang kula panengah? Ya ora. Ning ra terus le rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kuwi aja meneng wae Werkudara. Kresna kakangku. Wit biyen mulo Werkudara ki nggone wong utuh opanane. Najan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutup nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilange pustaka Jamus Klimasada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa. Ana wong arep metu kok digondheli karep iki. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ngucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing gawa Ratu Ndarawati wujude Kresna.
Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klimasada. Kowe padha karo memirang karo pasuryane pun Kakang. Memirang karo kadangmu tuwa Mandura. Prabu Baladewa, mbok gawe isin ning negara Ngamarta. Ora iso nemokake aja ngaku dulurku nom, Pak. Wis pun dilampan menika wis ora sandadak digetuni. Saking lakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok kena wis dadi lakoning nata Ndrawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klimasada ical. Ilang kuwi ora iso digoleki to. Maton sinar tanpa budidaya, menungsa diwenehi akal pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok minggu wangun-wangun, inggih. Semono go Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi, bareng Paduka. Semar kuwi samar, kaya ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kaya panjalmaning dewa. Kaya weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk mergo Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe menah mesti dadi udan. Mula Kakang Semar budidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta bareng Paduka. Ayo budal ning karak dempel. Wonten menapa? Nyuwun dawuhing Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Kok ora bungista kendhawu karo pun Kakang bareng semonggo kula dherekaken Kakang Prabu.
naliko den prayitna sumuriris sumuriris iku bali Kresna Ndara Janaka. Iya, Kakang Semar kuwi ngemrapta ning Karang Kadempel. Enten apa, Den? Kok sampean rawuh enten Karang Kadempel? Kakang Semar, mestine Kakang Semar wis antuk ature anakmu si Bagong nggone mbok duta menyang negara ing Amarta, ya kuwi bakal mboyongi marang para Pandhawa. Ah, nggih. Panjen anakku lho Bagong wis crita akeh-akeh. Babakan anggenipun Petruk pasulayan kali Ndara Baladewa nglabuhi sampeyan. Wekasan Petruk kendang kapracondang kontal kaprapal. Duka tase urip napa sampun pejah kula piyambak mboten mangertos. Kakang Semar, mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan yen to satemene ingkang Boyong pustaka jamus klima sada kuwi Dudunata Ndarawati. Mangke riyen ning blegere sinuwun Kresna. Mula sampean ora usah dadak selak, sampean ora usah dadak kanthi pawadan Ndara Janaka. Semar niku napa sing dumadi katon wonten ing netra nggih niku sing kula percaya. Monggo Bagong ngendikake utawa atur kali kula. Nek sing nggawa pustaka jamus klima sada sampean mula sampeyan ajeng selak kaya ngapa niki dadi pedamelan sampeyan balekake pustaka jamus klima sada kalih goleki teng pundi dununge anak kula Petruk. Nek Petruk tesih urip syukur mangayu bagya, ning nek Petruk pun pejah kula njaluk kuandane mang bekta teng Karang Kadempel. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk Ndara Kresna. Miat langen ing kalanggiwan aklar pandan moncar ong tinon ler kekonang sulm sorot etan badan kasur lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo in jagat waisan iku Bathara Wayapura jagat. Yo Kakang Semar, tak selak ana tanpa guna jer kuwi kewajibaning Nata Ndarawati. Yen pancen iki kabeh mbok pasrahke marang Kresna, aku ingkang bakal ngupaya menyang didunungi pustaka jamus jimat kelima sada sartane arep ngangin-angin kabar menyang didunungi Petruk apa wis tekaning pati apa isih urip. Mengko aku bakal areng ngabar kelawan Kakang Nayataka. Ah, matur nuwun, Den, matur nuwun. Dene sampean tanggung jawab perkara lakon iki. Sampean ampun kuwatir kula kanthi anak kula nala galing kalih Bagong manginggal budal saking Karang Kadempel ngupaya pustaka jamus klima sada. Arjuna kula wonten paring adhaw. Ora usah dadak mesgulati mayuh, digoleki kanthi lega-legawaning ati. Muga-muga Jawata paring pituduh menyang diduning pustaka jamus menyang jimat klima sada. Monggo kok Prabu kula dhiraken. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Nggih, mugi-mugi lebda ing karya nggih Ndara Semban kula. Kresna sinayang manggelung mintonaken. Oh,
Blegegeku gek sak dulito mel. Kok kaya ora sak membere nek aku terus utusan Nata Ndarawati karo Ndara Janaka ngupaya pustaka Jamus Klima Sada. Eh, ndak dikira wong tuwa omong enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Eh, Den, ampun kuatir kula ngawat-awati tindak sampeyan saking katebian Ndara Kresna, Ndara Janaka. Toto Gati Wisroyo Indriyakso Soro Maruto Pawono Pono Margono Samiro Nolan Baryayang Pate Wonten Drawo Sinun Wiwit Buddha Soko Negoro Ngawu-awu Langit Ratu Gustimu Aku Prabu Diwaning Rat Ing Pengajab Sumusul Kawan Bopo Penemban Diwo Kahono Ing Naliko Semono Ninggal Proje Ngawu-awu Langit Sago bakal ngelulusake panjang kaku nggonku dadi ratu ning negara Ngamarta. Nang nganti tekan dina iki lha kok dadi ora ana kabar kawusanane. Tumuli sira tak kandhi nyabrang segara prateng tanah Jawa. Lah banjur bakal menyang ngendi nggone awake dhewe ngupaya menyang ngendi dununging bapa Penemban Dewa Kahono. Ingkang sago gawe ringking para Pandhawa. Sinuwun. Saenipun sampun ngantos kesesa. Ingkang Rama Begawan Dewa Kahono menika pandhita ingkang limpat, pandhita ingkang wasis waskitengesti. Mbok menawi kanguningani bilih kula lan paduka Gusti kula ingkang sinuwun mapan wonten gisi ing samudra menika sinuwun. Pandhita kang kinarya wangsit Bindha Kumbang hangajaping madu angiseping madu sarining tawang Bapa Penemban Dewa Kahono mboten saged dipun raosi dene nembe kemawon kula raosi kalian Patih Dewa Yaksa paduka sampun warung tedhak merpeki papan panggenanipun ingkang putra pun dewaning rat anak Prabu eneng ngopo lah kok nganti keroyo-royo nyabrang segoro opo sikisiro anak Prabu ngupaya pun bopo inggih Penemban krono sarang kula ampah-ampah parandene sak mangke mboten saged anduwa dateng pepinginaning raos ing tan bangkit pinambeng anggen kula kepengin dados narendra wonten negari Ngamarta sak mangke kula badhe nyuwun pirsa Penemban panjenengan sampun sagah
ngupaya keringkianipun para Pandhawa sak mangke kula nyuwun priksa. Lajeng keringkianipun Pandhawa menika mapan wonten pundi? Mara gage midhangetna ya nggir. Iki pusaka wujud layang dluwang putih, mulus putih. Iki ingkang winastan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Nggonku ngimpi-impi kepengin ngrebut pustaka iki. Nganti wis sawetara suwe mapan ana ing Praja Ngamarta. Tumuli aku entuk srana membono Tandrawati ingkang tuhuku dadi pengayomaning para Pandhawa. Wekasan Pandhawa ora padha cubriya kelawan aku. Pustaka Jamus Klima Sada diparingake marang aku lan saiki wis ndak asta ning astaning Begawan Dewa Kahana Kulub dewaning Ratpata Dawuh. Ngerti ya ya nggir. Pustaka Jamus Klima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klima Sada kuwi upama kuwi bakal mateni Pandhawa lima angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Pandhawa ora bakal bisa nglawat dewaning rat. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan terban. Nyatrangan ing kalanggan aglar pandan moncar tinon lerga konang sulem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasare mongso katigo katon sumringah pasuryaning anak prabu krono sampun gumono musik wonten paningalipun ingkang putra pun dewaning rat anggen kula badhe kelampan lenggah dampar ke prabu negari Ngamarta. Sirmu piye nggih? Mboten wonten ingkang kula ajab kejawen mung saged mbanda Pandhawa gangsal. Lah banjur keparemu dinten menika badhe kula ampyak negari Ngamarta. Sira ora nggo adyabala sak wutuhe. Nadyan kula mboten wonten adyabala sak wetahipun nanging bapa penemban sampun saged mbeta pusakanipun para Pandhawa. Pandhawa tentu sirna saking tanganipun ingkang putra pun dewaning rat penemban. Atmara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsu. Loh, sapa iki? Ana satriya baguse uleng-ulengan kaya ngene. Mongko saka panasaku aku ning negaraku ki wis bagus-bagusing para ratu, para narendra. Lah kok tekan kene malah ana satriya baguse ora jamak sapa? Raden Janaka. Kowe sapa narendra muda? Narendra ing awu langit Prabu Dewaning Rat. Prabu Dewaning Rat ya. Nlonjong bata kang dadi tindakmu ana ing laladan negara Ngamarta. Sediamu apa? Mung kepengin ketemu karo para Pandhawa. Raden, Pandhawa wis ora bakal suwe lono urip ana ing alam padang. Pandhawa bakal tekaning pati sebab penemban dewa kaono wong tuaku bapa guruku wis kelakon dusta pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mula Pandhawa bakal tak tingkesi mbaka siji. Tak pateni aku lenggah dampar ke Prabu Negara ing Ngamarta, Raden. Anus maning jajalan wong tangko ya kowe dewaning rat. Ayo di kangaran Dewa Kahana orang balik ke pustaka Jamus Klima Sada tak tugel janggane. Loh, lah kok dadi kowe sajake murina karo dewaning rat? Lek nomor ipatmu gatekno gobokmu
satring Madukara Raden Janaka aku panaing pak pangenenging Pandhawa dewaning rat walah dalah sing idanemoni macan apa abamu malah babar pisan tak ibarate aku ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak pipirili pangpange kowe dhisik tak bondo mung kari dulur-dulurmu moro jajalan legane atiku. Kasaputing angin. Lah kok dadi anakku dewaning ret Bondo Yudha karo sapa, Penemban? Kula sampun pinanggih panenging Pandhawa Raden Janaka. Menapa ing Maduka ngendikaken sedaya kala wau mboten wonten nyatanipun? Lho, lah kok dadi ngono? Nyatanipun Janaka koncatan pustaka Jamus Limasada tasih gedhe daya, sekti kalintang jayaning perang. Nembe sekedhap kemawon kula sampun dipun ajar dening pun Janaka minggira. Amanane pusaka Raden Janaka iki sapa? Begawan Dewa Kaono kowe sing ngidra pustaka Jamus Limasada dasar keporo nyoto ora mbok balik kita cangking siramu damu tadi kondo kowe ayo amuk. Arjuna wonten dawuh. Tiba saka Dirgantara, Koko Prabu piye? Kula sampun manggihaken ingkang Indra Pustaka Jamus Limasada. Lho, wis sampun sapa? Pandhita saking awu-awu langit peparap begawan Dewa Kaono. Miwahat majanipun Prabu Dewaningrat. Lah kok siat yo ora mbudi daya ngrebut? Kula dipun getak kontal kendang kamracundang. Dawah wonten ngajenganipun Paduka Kanjeng Koko Prabu menika Koko Prabu eh lah dalah ora pati duga mono.
Janaka ngonten dawuh. Gong Bagong. Sampak menyuroki seka loro, Gong. Saka tangan. Rumangsane aku ki ora tengen apa piye? Dodok deneng. Ngono, dodok deneng. No. Merem ya merem. Ning nganggo tata krama. Om remuk aku tata krama iki cara ngendi? Konangan lho, konangan. Wis ayem e. Ora lek mung ngerti iki saka kanca apa krungu dhewe. Cah tengene ning nong-nong lho. Adhiake ora Arjuna unten dawuh. Golek jago monggo kula diraken ora. Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh kene dungane engkung lir kanikara saketer babatoke ngayam wono ucapkan carita nalika semanten mangsuli kandha ing ajeng carita ingkang sekawit nenggih kula rak petruk ingkang kenging Kyai Nenggala Kendang Kapracondang Kuntal Kaprapal kacarita ing sak mangke dawahing kula rak petruk wonten satengahing wana. Nek dipikir-pikir ya ora ketemu ngakal. Nek kena Nenggala wis jam setengah siji mau kok tiba setengah papat. Saking suwene wah ya ngliwati pirang-pirang puluh. Nek ya ora apa-apa nang jeneng ya wah ya iki piye kok. Oh dadi ning alas kok ana wong dodol soto ya. Kok ambune kok breng-brengan tekan kene. Nah enak. Milani bapak nganti malah ketuyung-tuyung uripku tekan tengah ngalas kene. Wah, Jan Mir. Gong kowe sida omong bojoku nek aku ora mule 3 dina kon nyameti tekan 1000. Ah sing dislameti sing meger-meger e, Wer. Sing dislameti sapa, Gong? Kowe matur karo bapak nek aku ijek urip. Ning kowe ya ora ngerti nek aku ijek urip ya, Wer. Aku janji kaya ngene kanan kowe ki arep kepiye lor kidul wetan kulon ya ora weruh kiblat gek rungkute ra jamak-jamak kaya nek ning alas wae aku iso urip babat entuk apa tak beleh tak pangan ning lera ngerti kiblat nek mungsu kewan galak wae iso mlayu iso endo nek mungsu demit terus dicucuk bon-bon aku. Wah wis urip kok kaya ngene iki wis kowe nek ora nulungi aku bangeten Pak kowe bangeten. Oh. Andel ora. Bangsa lembut kira iso dirasani kok. Lagi tak rasani cucuk mbun-mbun aku. Krembyah, krembyah. Ora pangling mesti gendruwo iki. Betro, lah ngandel lho. Setan ngerti jenenge wong kok. Kowe sapa? Wah, la dalah. Wah, iya. Betro, kowe ora tepung karo aku. Kok sajake tambuh karo awakku kowe. Lah wong tuntut ngerti kok sampean sinten, sampean tunggu wit pundi? Sing tunggu kertek pundi kula tak takon. Aku dudu demit, aku dudu bangsaning jim. Lah bangsane napa?
saiki aku bangsaning dewa, yen biyen pancen bangsaning jin. Bangsaning jin? Yo. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang atus abad kepungkur Petruk nalika kowe durung dipek karo Semar. Kowe durung digawa karo Semar, kowe mbiyen urip karo aku, kowe mbiyen rupane bagus. Ning mergo kowe ngecu begal ngampak maling sing mbok begal Semar, kowe diduduti awakmu nganti wujud kaya ngono. Petruk, aku Jim Solontoro Gandarwo Moyo ya Gandarwo Raja Bali. Wah, bapak to sampean? Iya. Wah, ya wis pirang-pirang abad ora ketemu ya mulo ora nenek ulo lali. Iya, Petro. Nggih, wilujeng, Pak. Iya. Saniki ngastur teng pundi? Aku saiki dadi dewa, Petro. Wah, malah sampean mulya dadi dewa. Kula mang dawuh melu Semar seprene malah kere terus kaya ngenten iki ra mundak-mundak. Iya, Petro, ning pancen kodratmu pancen ngono. Nggih. Kok mrepeki kula? Kowe susah. Lah nggih waya dipisah karo kula warga. Ya aja susah. Kanthi cara mengkene kowe ingkang bakal bisa menehi pepadhang tumraping bendaramu Pandhawa. Lan kelakon penjangane Semar ya saka kowe. Napa nggih? Iya. Carane? Jero ngalas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Nyemplunga sendang aja wujud Petruk, mengko kowe dadi sarana padhang kahanan negara ing amarga. Malik wong tua mas tua wae ana malah do kepencut malah pokoke masalah. Ya wis tua wae ngono nggih. Nganggo jeneng sapa? Demang Wangun nggih, Pak. Wangun. Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa nggih. Aja lunga-lunga nang kene wae. Delongkas pepundenmu do tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungana kuwi dadi pancatan wunu Bali karo bapakmu Semar lan iso gawe padhang pepundenmu Pandhawa. Senayeng manggulung mintonaken mintonaken tiwi kramani rogang kumitiran ing asta ing kok ora bu piye kok kendel Arjuna kula wonten dawuh iki lho ana wujuding pawongan wis keladuk yuswa mongko tak sawang kok sumunar cahyane kekuwunge nganti belah ana ing antariksa. Iki ora wong baen-baen. Baen-baen napa niku wong-wong alasan kok. Mboten sak digaken niku wong-wong alasan. Kusik nola garing tak takonane nggih. Kowe sapa? Menawi panjenengan dangu kalian kula, nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa. Nggih. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Wis ngerti karo aku sampun pangestunipun kula menika kok sampeyan ajian skor bal-balan ki mau kula saged bedhek. Rada apik iki gong nek iki. Nek wilang delok bal-balan skore bedhek iki wae gong. Heeh. Wonten wigatos menapa panjenengan merepeki dateng kula? Cakrawangsa wonten timbalan. Aku kuwi bingung sababipun mergo aku kuwi duwe mungsuh ampuhe kegila-gila jenenge Dewa Kaona sing nyolong pustaka jamus yang jimat lima sodo. Nek aku njaluk tulung karo kowe kowe saguh ora? Lah nek panjenengan ngersakaken kula tulungi kula ya saguh. Saguh tenan, sagah. Nek kowe saguh pustaka jamus lima sodo rebutan. Yen perlu Dewa Kaona paten ana. Sampun pikantuk idi palilah paduka Gusti kula. Wis tak keparengake. Nyuwun pamit kula aturi mriksani tandang kula sinuwun.
pinteron joro langit ora menang karo aku lembut to ngungkuli banyu ora luwih lembut tinimbang aku. Kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada sarana culika, aku ngrebut ya salana culika. Prabu kok lenggah neng kene, Premban. Kula menika ngantos bingung Rama. Pendak-pendak kula majeng mengsah Pandhawa kawon kula mundur nyuwun pambyantipun Bapa Premban. Majeng malih kawon malih mundur malih nyuwun biantu. Kula menika ngantos namung wirawiri kaya ratu bodho lunga-lunga. Kula nuwun sewu, nek pusaka kula betane pareng mboten nya tampanana gawanen nggih. Kowe muni pendhita pinter kalah pinter karo aku iki srayaning Pandhawa pusaka rebutan ayo pusaka rebutan legane ati kowe ku ngarepe dhewe. Kala narepa Kresna tandul sanyakra ning mring Sang Resi Jahnawi Suta. Sampun sinuwun. Lho, kok wis piye? Pusaka tak tampa, pendhitane dipateni sisan. Nulung iki aja ketanggungan. Aja mung separo-separo. Nulungi ya sak kabehe paten ana sisan. Nyuwun pamit tambahe pangestu. Wong elek wis elek rupamu elek pakartimu isih lekoh gedhoamu kowe pendhita wani tu pindak citra mboyong pustaka Jamus Klimasada kowe ayo balekne kowe sing kudu sumingkir ora apa balek tak ajar kowe sing tak ajar. Sapa iki gawe kaget mak telepek kaya telek iki sapa ana wong kok suwarane atos ora jamak-jamak gek bentuke kaya bajai bajuri dengkulmu mlocot to heh syukur tole kowe isih urip tole sapa kowe aja ngaku-aku ora rumangsa tepung karo kowe ah. Lek wong liya ora ngerti nek bapakmu ngerti he syukur Petro kowe isih urip cah bagus. Semar kok ya titis men. Lek ora titis piye? Piye Petro pustaka Jamus Klimasada? Pun lantur ke sini Undurawati pun kundur pak syukur ning sini Undurawati tenan to estu nek niku lah terus ming sing nyolong pusaka ngamuk pak namine Dewa Kahono karo Dewaningrat sapa Dewa Kahono wah aku mung suwe banget. Wah kaya kitiran. Thank you.
mudar kowe ora iso ngendangi aku. Gedabek gedabek sama. Iki sapa ya sapa piye? Kowe arep lali araku wae. Sapa kowe dewa kaono? Dewa kaono dengkulmu mlocet. Gulung dening Kyai Semar. Sang Begawan Dewa Kaono datan saged obah. Nalika semanten oyahna ya Baskara titi mangsa, titi mangsane wis nekani. Ilang sipating Dewa Kaono nenggih Pandya Betari Durga. Nek ora tak kene iki tuman wae. Anggepe kaya isih ayo wae. Kapok ora. Eta padha semana to ya, iki digulo sampe nek dhewe lho. Niki sandangan kula ucul kabeh ben. Ucul yo men. Banen sing tak ajab kuwi. Ayo. Duga ke jari kula merotro. Ya men, merotro ya. Meneng wae kowe anggere meneng ra sama. Lah to banget. Ngawur banget iki ya nekat tenan lho. Ngandel ora. Wis yaene kaya isih kaya ngono. Mati aku, Pak, Pak. Pak. Bapak. Eh, apa? Ora-ora. Curiga karo aku ora. Kowe iki sok ngawur. Aku leno terus sok. Mi degem ana ngono iki. Wegah. Wis, Pak, mesake Betari Durga. Ya ben. Tugel gapite, Pak. Men gapit gapitku dhewe arep apa? Atobat. Kakang Semar kula sampun tobat, Kakak. Gapomu kapan? Tobat. Ayo bali. Inggih. Wadya baramu jak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Baju barat tumindak elek ning desa Ngargosari kene mungsuhe Semar. Ngestaken dawuh. Ayo mulih. Inggih. Aduh. Kowe nekat, Pak. Tak dobeli lengan. Hus. Kanjeng Ibu sampun wujud kados mengaten. Dewa Srani liya dina ya ngger cap bagus mangane diamuk karo Kakang Semar kowe malah kewirangan balise Dewa Srani. Sopo Joromoyo, wah arep ngopo njaluk daging stampel gedhe setetes yo tampan ono.
karso madangi jagat tuk munguk-munguk paneng sapucak ing wukir marbak bang sumirat keneng soroting surya megolan gunung gunung wiwit purwa madyosana pun paripurna sedaya manggih wilujeng boten manggalang setunggal menapa monggo sami ngucap syukur resanipun Gusti muga-mugi menapa ing dipun jangka dening pepundhen mriki saged kasembadan kula sak rombongan tak nglajengaken lampah nggenipun nguri-uri kabudaya mugi-mugi pinaring ngono waras lancar niring sambikala ya Semar purnaning gati suro sudiro jain kang retsuh berasto tekapingulah Darmastuti rayung samyo makaryo rayung samyo pinanggi doro We'll be right back.
Sretenon ning basewaka maneka warna peteng odono miyang panjera sarwo rukmo renggeng manik noro noro wata Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo laliwara ler ki laci siring tadit wimbo kekondom re mingin katiuping maruto maruto mando saparan mangambar kongas kong yo jagat Dewa Bathara yo jagat Pangestu Ngara Hong Wilahing Awignomastu Namat Sidam sing tak caketke pirang-pirang cantrik
sing padha swita marang ngersaning Begawan Sabdawala ning ora ana cantrik ingkang tak caketake sowane kejaba amung cantrikku sing tak tresnani ya kuwi cantrik sing wujud ledhek munyuk padha rejo sak praptamu tre Anoman tansah pinaringaning kawidadan Premban niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhep wudu paduka Premban Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu kula tampan ana ya tre nggih kula pendhinga jiman paripin gayana ning kasantosan candreku Raden Antasena slamet tekamu pangestune simbah slamet tekaku ana ing pertapan kembang sore kene mbah ora nemlan sewiji apa kemarang aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning simbah Sabdawala tak tampa ndadekake bombong penggali wong tua apa to sababe dene aku nyaketake sowaning cantrik Anoman karo cantrik Antasena mergo pirang-pirang cantrik kuwi sing padha swita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjilo mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena lah ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku coba to aku kuwi pendhita gunung papanku ana ing pagunungan adoh ratu cerak watu monggo upama ditaker babakan ngelmu tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita wis puluhan taun sudah dadi pendhita ana ing pertapan Kendali Sada ning kok dadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki senggono kulonten dawuh aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu ngelmuku mung ngelmu cethek ngelmuku mung ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung pendhita saka gunung apa to sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane mung kepengin do ngerteni piye to caraku nggone iso gawe kertas iso dadi duit kuwi jane mung do tak abusi ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa lah saiki aku tak takon karo kowe jane lek mung sik tok goleki iki apa to man nek ngelmu kasatriyan ngelmu Aji Jaya Kawijayan to sing balung leting kulit aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh werda aku mesti ya ming sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda. Lan tiping panggraita kecraping cipta aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Nyun pangapunten Mremban. Lebet lan cethek ing ilmu satunggiling Brahmana menika mboten katondo wonten pundi lenggahipun Brahmana menika kala wau. Najan paduka menika lenggah wonten ing Pardin. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Giri Lusi Jalma tan kena kinira. Monggo miturut pitanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sapriki tasih kula tindakaken. Gegebengamu apa? Nadan Anoman menika sampun umur mangabad-abad nanging menawi tangan kula tasih saged kumrembyah. Sukunipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budidaya tiyang gayuh. Wah, ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Watun kula tasih saged nampi ngelmu, ngelmu menika tentu kula upadi. Ngantos binjang puputing umur kula Premban welaidian apik penemumu bener wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur ya kadang kala ana sing ngendikake oh wis umur tuwa arep golek ngelmu arep go apa lah aku janji penemu sing salah mergo wong urip ning alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu wong urip tanpa ngelmu kuwi kaya suwung kaya bumbung wong wang kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene kang luwih pinter wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih Penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking,
sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmu ku ki apa? Wong aku wis kandhakake ngelmu ku ki ngelmu sarwa cethek. Ngelmu ku ki ngelmu sarwa ora ana. Oh kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat, ha to? Mboten sinuwun. Mboten perban, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Weh. Arep tuwa kae. Kuwi ya perlu digunakake. Nggih. Nggih. Nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Merga menungsa kuwi winates. Menungsa kuwi ora sempurna. Inggih. Menungsa kedunungan tetembungan ino lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ingan kebrebeken marang ngumandangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya pengpengan. Nek lumrah panjenengan iki Ndara Antasena Raden Antasena kuwi sewijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala iki janjane ngopo? Ngelmu sing tak goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena saka niate sapa? Mung nalika semana aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sapa suswita marang Begawan Sabdawala mapan wonten pertapan Kembang Sore, tanpa tali woro aku budhal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejo bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tak goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep tak paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu mung cethek-cethek wae, Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumrap ing uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu sak cethek-cethek ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mongso wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon kadang kula marah terus kelingan ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau ya apa ora Mbah? Weh lah ya bener ya wis nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa. Lah saiki ngene njaba kaya akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku, njaluk dayaku. Hooh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Rawuh mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake, takokno. Nek aku iso wangsulan, tak wene wangsulan. Ning nek ora njaluk pangapura, tak keparangake matur mbaka siji. Menawa dipun parengaken kula ora dicakat anggen kula sowan. Entuk bebas. Slow wae ra apa-apa. Nggih. Slow menika menapa? Pelan-pelan maju alon-alon. Inggih ngestahaken dawuh kene. Raden Antasena ya rada maju, Anoman ya rada maju. Ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman, inggih. Mergane kowe iki kethek. Engko nek omong karo nelek iki karpet. Inggih ngestahaken dawuh. Kuwareng badhe kula majeng ing kula mabiyantara. Maju Anoman. Hendra ingkang Guswita rum kasiring samirana mre om sekar
ngas kandanyo maweh raras pernaning driya Kau namung badhe nyuwun mriksa. Kartakan apa? Penemban menika periksa. Bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman. Iki menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa. Etanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penemban kula menika sampun kewawoken kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungso ingkang sami gesang wonten ing alam padang kula menika sampun kewawoken nedha dhateng gempalaning jagat legiasi ning kawontenan mila estunipun ingkang kula jangka pendhak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman Perban. Nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa. Badan kula tasih ketingal seger. Lajeng kula menika manggihipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa Penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe njlomprongaken panjenengan. Neng sing tak takoni iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek kuwangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sewijining brahmana sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti. Mula aku moh, aku mung titahi. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku iki ya menungso. Pitakon mungkin nak ditompo agal kuwi jane malah pamecut yen tono pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhake ngene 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 lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat mula leh ku arep wangsulan alon-alon ndak kleru inggih neng nganti leh ku wangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani. Woh Sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawala kae pendhitane kaya ngene. Moh, mula aku ati-ati. Saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine, piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti paring ana yuswa panjang, paring ana sehat, paring ana langgeng le urip ning alam padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong iki kepingine duwe umur dawa. Wong iki pengine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat saged sumerep dhateng putra wayah. Kuwi mergo kepengin umur dawa. Inggih. Loro goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Nek upama ora duwe kaya jaluk tulung tanggane kon ngeroki men waras supaya apa umure dawa inggih ning saiki tak walik kowe iki aneh anehipun kados pundi kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengin mati kuwi lho anehe ning kono kuwi man wonten dawuh
bayi lahir plethek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing akaryo jagat eneng bathuke nek iso disawang lho. Inggih, bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padhang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gersula. Nek kowe pisan-pisan gersula upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi kowe wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kowe gersula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing maha nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura, ning nek kowe dong ora kepenak matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Lho ya angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungso kuwi mulya sithik wae ndase atos. Iku racak-racake. Lho iki apa anane lho aku omong apa anane? Mulya sithik ndek dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungso. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padhang. Ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tak takoni aku. Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tak takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tak gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti, kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggape punakane sing gawe urip apa piye? Wong aku iki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu iki? Wong mati uripe manungsa iku gumantung karo sing gawe jagat. Ngono. Mati uripe manungsa iku karo gumantung sing gawe urip. Manungsa mati iku ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksep ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan patine kuwi ya akeh. Ana sing lagi ngitung duit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok keselak matane. Ya matane perlu duit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ya ana. Pirang-pirang. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja, nggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong iki nek wedi utawa wong iki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem, wis to, manut wae. Manut jangkone sing gawe urip. Umurmu ming tekan semene. Sabdawala arepa kowe dadi wong pinter ning umurmu ing tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban mboten mangertos binjang menapa telasipun umur kula menika mboten mangertos ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tanda-tanda panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuk iki bakal ana lindu, sesuk iki bakal ana ngene di tengah kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku iki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gundung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh. Ngelmu ku ya ming ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padhang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho deloken ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ra njaluk sulih apa-apa.
niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ing menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku wis semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha ta bungah susah bejo cilaka sugih miskin, lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil, Man. Inggih. Kowe dadi wong mlarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan, mergo kowe syukur ngersani Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti le paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe duit. Ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe duit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ya wong didet akeh iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ayo. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo. Mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Are tekan kapan sunggon murip disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kanan pertapan kendali sada ngucap wae alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang ngono ya ra inggih matur sembah nuwun penemban cumeplong raos sing manah kula nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa apa meneh panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu menika benjang jaman menapa wala kuwi angel kuwi ya mdlomprongke kuwi nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki man kuwi aku ya diarani nek wah sabdawala kuwi kaya ngerti-ngerti ya sabdawala kuwi kaya dong-donga aku wedi ning sing penting isih suwe setunggal warso kalih warso wah rung apa-apa 100 taun meneh luweh waduh ya wis diterima-terima ke Pak D sok kowe gari untu tok anek umur semene kok tekan 100 tahun meneh lho tenan kok tenan ning Gusti iki adil lho keagungan keagenganing sing gawe urip nadyan anoman ke anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh deloken awake anoman isih kaya ngono kuwi isih panggah sehat isih panggah rasa isih panggah sembodo kuwi adiling sing kuwasa inggih mugi-mugi ngaten penemban ora mugi-mugi mugi-mudi inggih inggih penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sampun marem cumeplong raos sing manah kula apa meneh sing arep takokke aku manut nek aku iso tak jawab nek ora iso ora tak wangsuli sampun cekap menika sampun marem yakin inggih saestu monggo kowe tekan kendali sada kowe engko terus grenengan ana sing gurung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso mboten menika cekap menika kemawon Raden Antasena arep takon apa aku tak takon ning simbah tak jaluk maringi wangsulan yo mbah aku kira anak Pandhawa. Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan, niatku dadi anak Pandhawa iki pengin mbilani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa, yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma baktiku kalawan para Pandhawa, mergo Pandhawa kuwi wong tuaku.
Aku ngrumangsani ora iso ndodhok, aku ngrumangsani ora iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Monggo sing jeneng swargane wong tuwa iki dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik, iso njunjung kelawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih mlegedu iso ngunjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Nek kelakuane mrusal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning Gandheng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok. Mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora mbah kira-kira nek miturut paningale Simbah Sabdawala panjangka kuwi kelakon ora. Tak jawab jujur ya Raden, ya Mbah, ora. Lho. Ora iso. Mergo jantrane urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tanko capa sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena. Tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye? Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ingkang tasang giri godho marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Aja baju tengah lho, baju barat. Oh Mbah. Ha. Mongko ora ana sing iso ngasorake kridhaning Betari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga, Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Oh, ngono. Lah sebabe apa kakuk ra meru Bratayuda? Lah nek sampeyan melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsu sampeyan. Mergo sampeyan ki pancen didaya tenan, saya sik len ngang apa jenenge ki mangkat wong loro karo adhimu Wisanggeni. Wah. Kurawa iki ora nganti telung kedheping netra blasah kaya babatan pancing ngestina bali marang panguasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning Gandheng Simbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula ngrandu gumbala seprene ora iso jawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbah? Gahu. Kuwi satriya ning Sembrana Raden Antasena iki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra ming bahane pelawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Hak jawabe. Rasa, Mbah. Rasa. Engko ndak sampeyan malah kedalu-dalu tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik, ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to Mbah nek miturut kowe? Wong urip ki mung telung perangan kok, Den. Raden Antasena, telung perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padang kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo Anoman mau manut marang pesening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas.
netepi kewajiban manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja, dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane tegese nganti rampung lan netepi kewajiban menawa dadi lurah, dukuh lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jadi wong ngenteni mati ki meng ngantri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ana ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan tuntunan tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk karo Gojek. Iya, Mbah. Heeh. Mula tak kandhake ning jenenge. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita? Ana kae jane oncek ana piye apa ya? Kuwi jane padha uripe karo wong nang alam padang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora ndek pangkat apa-apa, mendita ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek nasrani ya ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam boko kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, topo, broto, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh, dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendhita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita. Ora, ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendhita. Ora, tenan kok banget pendhitane. Menep rasane kaya pendhita. Mongko wis tuwa. Ya, teman, inggih menika leres. Kuwi Sunda anu Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendhita. Lho, Ngrandu Gumbala diganti Pertapan Ngrandu Gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tan anggunggung diri. Gawe senenging liyan kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah sesuk bakal nemokake pati sing endah, pati sing sampurna, mati sing kepenak padhang dalane mergo sangune wis komplit. Ora nyono kok malah rasaku kaya kena ya, Mbah. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane simbah kuwi mau kok njur aku malah iso ngrasake ngendikane simbah sing sak tenane. Lah iya, mulo apa-apa ki nek disampaikan dengan santai, itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena. Mengena. Ya mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbah. Heeh, dadi ora sah nganggo saklek-saklek. Ayo mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa ora kecekene santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-ngendi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang. Nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning ngrasak dadak ngarani aku iki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana daya. Lho, menapa nggih? Lho apa iya, Pak? Eh tenan. Daya iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke daya iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sapa Mbah kira-kira? Kowe ora sampe lu ngerti, kowe tengok ning mburi kana Raden Antasena ning mburi kana. Kae kolahku wis wiwit kosong. Iye. Cantri kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti, Mbah. Timbani, yo ngestake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber kayaknya gue rember. Yo, ngistake dawa. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to. Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli
dipikul go munggah ning pertapan. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kono do menyang. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraken awang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurdha kura rek kagiri-kiri. Ronanggono magawya gelari rawang-wang. Ong. Mandi ucapi sang Begawan Sabdawala. Nalika semanten geger kang samya muninga. Lamunana Nalindra ingkang wantun miyak kang samya sumewa sangganing para cantrik mangyu dijanggan. Tanah sanes kejawi namung Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Ingkang wantun minggah madaning pecrabakan pertapan ing kembang sore dadosaken kagiyat kang samya bulat. Baladewa Narpati Dwinares Dwinareswara Kresna Kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi Prakuto, wonten dawuh. Kowe iki mau sekono Negara Mandura jare kondhayan ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gustimu aku yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggane para cantrik mangyu jejanggan ingkang padha swita marang ngersaning pendhita mau. Lah iki kok marang aku tok depe ning kene iki to, woi. Lho mangke rumiyin sampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Gusti Pramono piye? Iketewe luwuk kaya ngono. Iki ora pangling iki. Wah, ladalah, aku tau tate nyewa surjan iki. Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe ngono apa? Mangke rumiyin to menawa mbok dipun suni periksa langkung mriyin. Sampun ngantos ngina dhateng Pramono menika kala wau. Giri lusi jal motan kena kinoro. Ah, Prakota aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungso wujude kaya ngene kok Bramana. Aku ora sudi kon suwita karo pendhita iki. Ayo bali. Ayo bali Prakota. Ngandel ora. Wong iki nek seneng ngino karo sak pepadane ya ngono kae dumeh iket kuluwuk.
Panjen tak akoni iki kecilian. Iki ya surjan leku njukuk memeane sapa mbuh. Ning iki dadi tak tresnani. Lah kok dadi malah aku dunek ki wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki wuk. Muga-muga mandya usape Sabdawala Prabu Baladewa. Kaya Joko Ngas, kaya Jong Gembelo. Sampeyan aja rumangsa dadi nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwun ki ngersani sing gawe jagat muga-muga mandya ucape Sabdawala. Bingung ra tekan ngomah kowe. Loh, iki piye iki? Prakoto, Prakoto, wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Prakoto? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki piye? Melayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedul peserabaan melayu rono kok jedul kene? Ketemu wong iki kok bola-bali, bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan meskipun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kondur. Wah, setan parupane jajalanat. Iblis anak. Lah ngatasi wujudane kaya ngene kok iso malik paningale bola dewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bungok-bungok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Mboten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Mandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku kalau bolak-balik kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa, dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku, wis ora jeneng mokal. Lah sok kon bedhek sapa? Bojomu apa? Irawati. Dewi Irawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu dukdeng sama ladeng kok. Kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetong gawe malik maningale Baladewa. Iya. Kowe malik maningale Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Orang ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala kula niku salah napa luput napa karo sampeyan. Wis rasa kok kan gunung tanpa kuna. Ora minggat kowe cocok nenggolon jeblok dadamu. Oh, sampeyan ora iso mlaku. Sampeyan ora iso mlaku, sampeyan ora iso tekan dindi ngejejer kaya patung neng kono. Mandi ucapin Sabdawala. Prakoto! Prakoto! Wonten dawuh. Iki aku nopo iki? Iki aku nopo aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, setruk. Setruk dasmu kuwi. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Un ciloko niku nek wonten niku. Piye kowe disebdakke apa piye? Mboten, mboten. Mboten perembahan, mboten. Prakoto mati aku. Prakoto iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Mataku kowe ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjane menika senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita.
kembang sore sampean disebdake niki wau mandi. Aduh mati aku lha kula. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih lunur normal mawon. Lha kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Prakoto wonten dawuh. Ora wawake kaya lha 200 kaya ngoten kok. Lho ora. Prakoto tajar kowe. Tajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pak Goto mati aku. Mboten saniki ngeten mawon, sampean mboten sah nesu. Mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi dipun di papan Prabu Baladewa setruk. Lah ciraka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye? Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Mujak-mujak ki Ratu Gustine, mboten mujak-mujak kene nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Jaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep kok aku kabeh ngene iki ora arep sudi jaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo do ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasane dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demit akeh banget. Ono sing demit wedok wudo. Wah medene. Ono sampe nganti diparani terus diganggu. Aduh. Mbok aku wae. Oh, piye? Pripun? Aduh, mati aku. Mati aku Pragoto piye? Pun sampean niku mangendika. Penemban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngono sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban? Ha, ngoten. Alus. Penemban? Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Hehehe, basa. Ayo basa. Watutuk kowe. Ah, basa niku Penemban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun ge pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Eh pun to mboten sangae. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, malah cilaka sampean. Pun ge manut kali kula. Yo. Penemban. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten, Penemban. Jaluk ngapura. Iye. Statusmu apa neng kene? Murid. Murid. Kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing go nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahwane tenan ngonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Statusi Prabu Baladewa ning pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Penemban. Kula muridipun Penemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwunke ngersaning Gusti Prabu Baladewa pulia kaya wingi uni. Wah, setan manusane jajalan. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintre ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso
nambani karo aku wae dan Pragoto mulut orme ras kobol duser to. Ora wangun babar blas. Waduh ciloko iki. Weh nyun ampun lho pemban mataipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Yo, aku dadi siswamu ora apa-apa. Jaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Yo, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Yo. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Orang di tata krama. Lho, aku ki ratu. Arepa ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake. Ya dibedake. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa-basa. Kula turi basa niku lho sing tratapan kok malah kula niku pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke. Basa-basa. Inggih. Wah edan. Wah mak tratap aku. Sawise basa apa pantes. Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik. Sing tata krama. Niku ora utah melangker. Sampeyan niku nek ngonten niku lho niku sing tratapan niku andhari ngayale ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang. Lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Napa to? Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto kuwi menungso ra kataran ratu Gusti dicandhak dibopong dibrukke. Sampe nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapuran cang. Wah, kok syaraté akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemengke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, Penemban. Wis, tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh Musuwita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh-akeh padha ngenteni titiwan cita timbali padha pengin njaluk tamba karo Begawan Sabdawala. Inggih. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh nggih, iki wis tak kendhawuh. Kula dos pundi Pemban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan.